Ya Yayi Narpati lan uga sira Anoman. Ciptaning atiku titi mangsa iki aku muhung kepengin ngupaya lan nak yenake lenggahe Yayi Dewi Rekyan Sinta ingkang nyatane manut caritane Peksi Jatayu. Yayi Rekyan Sinta cinidra dening Prabu Dasamuka. Bumi kuncing langit kaplap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabaran kadulu kirmoyak mayik. Aduh sinuwun lepat jagung pangangsa Paduka menawi tela mekaten kepareng Paduka kula ingkang sagah lumawat dumateng nagari Ngalengka Diraja. Kula ingkang sagah badhe mbuktekaken lenggahipun Gusti kula Gusti Ayu Rekyan Sinta. Anoman aja gumampang kesaguhan awit nyatane negara Ngalengka Diraja iku ora cedhak. Nggih, najan to mboten cerak nanging kula sampun saged ngira-ira. Anoman, kowe aja mung waton wani. Nanging wani kang nganggo waton. Ngerti yo? Negara Ngalengka kuwi sira durung weruh ngendi dununge. Nanging gegaran kencenging tekad kula Paman. Kula netepaken bilih Anoman badhe saged prapteng negari Ngalengka. Nyata larunta sangking yudha sang guru kula yen tan ngutus sang Sri. Yen ngono kowe saguh pirang taun tumeka Praja Ngalengka Diraja mbuktekake ilange Yayi Dewi Sinta. Najan to sagah dereng kinanten selak mbok menawi saged nanging kula tetepaken kesagahan kula. Kinten kula wiwit ngriki ngantos dumugi negari Ngalengka. Kula etan namung sawetawis wanci sinuwun, mboten badhe kedangon. Aduh, sinuwun. Sinuwun, keparengku kula munjuk atur. Piye jaya anggota napa? Menawi saking pemanggih kula mboten namung Kakang Anoman ingkang badhe sagah lumawat dhateng negari Ngalengka Diraja, najan anggota menika uga kekeset Paduka. Kula badhe sagah ugi lumawat dhateng negari Ngalengka sinuwun. Jaya anggota, ora kena susukan rasane, mboten. Sedyaning manah kula kepengin ngetingalaken dharma bekti kula miwah agenging kasetyan kula dhateng sinuwun Prabu Rama. Iya. Nanging Anoman wis sumanggem. Anoman kuwi saguh pirang taun. Nggih. Upami to langkunga namung sekedhik. Nanging upami kiranga ugi mboten badhe kathah. Setunggal warsa kula saged bidal saking mriki ngantos wangsul kula namung setunggal warsa sinuwun. Napa jaya anggoda saking pemanggih kula petang kula pemanggihipun Kakang Anoman menika kedangon awit ing atasipun namung lumawat dhateng negari Ngalengka kemawon kok ngantos setunggal warsa. Wah kedangon selak mesakaken Gusti kula Rekyan Sinta kedangon wonten wewengkon panguwasipun Prabu Dasamuka. Banjur karepmu piye? Menawi Paduka mitaya dhateng jaya anggoda kinten kula namung setunggal wulan kemawon kula sampun cekap wangsul wonten ing ngaso Paduka malih. Menawi tetela mekaten kinten kula Anoman sagah bidal wangsul saking ngriki dumugi Ngalengka wangsul ngriki malih kinten kula namung watawis 3 dinten 3 dalu kula sampun dumugi mriki. Wah, apa kowe? Apa kowe? Anggota, Anoman. Keparat Kakang Anoman nyata santri yali
ana krida ning sun najan kadang dewa raorane sun ngontati babo babo tan wurung tumakeng leno Hei! Ah! Woi! Eh, lari! Aluman! Aku tuh! Hei! Wah! Wah, kok dadi kaya bayi-bayi. Anuman, lho. Kowe lereno. Nggih. Kowe iki ngopo to Anggota? Pengdirangan mripat mangkep apa beset raiku. Ana ngarepe Sinuwun Prabu Rama, ucapmu sumalana. Semune Sinuwun Prabu Bathara Rama kuwi sing dipercaya Kakang Manoman dudu dapurmu. Lanyul-lanyul nonyol-nonyol kok tutup gendul parat. Nyuwun pangapunten. Ngerti yo? Aku ngerti karepmu kabeh ngetokke pendhok ana ngersane Gustimu Prabu Rama nanging wong kepengin labuh dharma kuwi ora kudu oyok-oyokan sikut-sikutan jegal-jegalan. Makartiya manut dharmamu dhewe-dhewe nyambut gawe yo. Satunda sabilik-bilik anut derajat kelungguhane dhewe-dhewe. Aja kepengin kanggep kabeh ana ngarepe ratu. Mri. Inggih. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ngerti yo? Sing jeneng wong drengki kuwi bakal ngrembug awake dhewe. Aja srei menyang kanca. Inggih. Wong ki nek drengki bakal nandhang kasusan sing matumpa-tumpa, wong ki nek drengki bakal nampa kacilaken, wong kuwi nek srei bakal cinacet kiwa tengen. Wong kuwi nek gething keburu sengit menyang kancane, lawanging kanugrahan bakal ditutup, ngerti? Emano kalamun wong tuamu aku ya nggih emano. Nanging serik raos sing manahku lek ngatasipun kula sagah namung 3 wulan lajeng dipun ungkuli malih. Menapa tumon ing ngatasipun mriki dhateng Alengka kok mung disaguhi 3 dina 3 bengi menika menapa mboten ngilani dada. Menapa mboten ngina dhateng Jayanggada. Anuman kula wonten dawuh paman, kowe iki yo sing nganggo hitungan, anggep apa kok Ngalengka diraja saka kene adohe pirang-pirang yojana kok mung mbok saguhi 3 dina 3 bengi iki karepmu piye? Ngelingo. Satriya ki nek ngucap kudu netes yen to kowe ngucap ana ngareping ratu mongko kuwi sak gelemu dhewe. Mengko kowe ra bisa mujuti apa sing dadi sumpah prasetyamu. Padha wae kowe ngorek-orek jenenge pamanmu Sugriwa. Ngerti? Nggih. Wontenipun kula matur sagah mboten kesurung bramaning kakung kebrongot raos kula dhateng Yayi Jayanggada menika mboten nanging nata ling raos kula sampun kula peteng bilih sejatosipun menawi kula nglampahi perkawis menika namung 3 dinten 3 dalu. Nanging mengko yen ora kebukten aja takon dosam. Nggih. Kula nyuwun pangestu paman. Apurane dhisik adimu Jayanggada. Kowe tak apura di. Iya, Kakang. Pisan iki aku trima. Ya semoga-moga kowe tekan 3 dina 3 bengi ya, Kang.
ora pati nduga mono. Kesaguhanmu ingkang mung 3 dina 3 bengi Anoman. Nggih sinuwun. Yayi Jayanggata sampun saged kula sirep lan dipun sapih kalian Paman Narpati Sugriwa. Iya. Mulai mekaten kula nyuwun pamit sinuwun. Kowe saguh tenan Kang Prayitna ngati-ati. Nok-non uri nggih. Kinarya bukti sira utusaning Prabu Rama. Ali-ali Setya Ludira kang tak agem ana ing jenthik manis iki. Mara gage pundhinen gawan aturna ana ngersane Gustimu Yayi Dewi Putri Mantili Anoman. Mundi dawuh paduka sinuwun ing marteng jagat kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Iya ya Anoman. Mung wae welingku yektine kejaba nak yenake lungguhe Yayi Dewi jajak ana jero cethek ing negara Ngalengkadiraja. Upama ta ingsun kepengin mundhut bali ning garwa bisa nanging kaya titi mangsa iki ingsun kepengin muningani luwih dhisik. Sepira jagang ing negara Ngalengkadiraja Hanuman kawula nuwun niki pangamit madhal pasilan Kang Prayitna ngati-ati. Raden Lesmana kula nyuwun pangestu. Iya ya Hanuman tak sangoni rasuki. Nanging kadung lir marengkung Indra Keswa Lukar Mareka den Prayitna semuririh iku ambali Titiyoni Gandayani Ndagegeg hugeg sadulita Gregas temen sampeyan pun cancut Taliwondo Kula ngerti suarane para wanara niku kabeh jare sampeyan dinuta Prabu Rama dateng negari Ngalengkadiraja Gus. Iya Kiai Semar. Aku njaluk pamujimu wae supaya kalih saka ing bebaya lakuku. Nggih. Nggih, kula namung ndedonga kemawon. Namung ngeten nggih. Kula mung crita mawon bilih negari Ngalengka niku dipagri buta mubeng. Rapet bibit persasat tumpang dengkul paribasane ngoten niku. Dadi nek sampean wani ampun wedi-wedi, nek wedi ampun wani-wani, gegarane mboten wonten sanes kejawi namung tekad. Tekad ingkang kedah dipun tunggilaken wonten ing raos jengandika minangka dados utusaning adil mewah bebener Ndara. Iya Kiai Badranaya iya. Mung wae kinarya kasantosaning lakuku mara gage aku weneh ana supaya padhang dedalanku supaya cetha pangira iraku. Nggih, ngeten nggih. Mboten badhe wonten ingkang saged ngrubuhaken kasucen lan kautaman menika mboten badhe wonten. Ngadanto dhuwuring panguwasa Sundha Langit menungsa sing laku mesti gampang benjing menapa rebahipun. Iya Kiai Semaya. Mila nek sampean ngaku dadi wong nom sing pinter aja mung pinter micara tok ning kudu ana nyatane. Sampeyan saguh teng ngarepe Prabu Rama 3 dina 3 bengi mangwujudke kesaguhan sampeyan. Iya Kiai. Merga ngeten, wong biyen padha paring dawuh ora eneng kepinteran
sing bisa digunakake nek ora dilambari nganggo budi utama lan kanyatan. Iya. Ora ana gunane tetulung sampeyan nek mboten dikanteni niat sing suci. Mboten enten gunane sampeyan jujur nek mboten netepi janji. Pun niku mangsurasa. Kaya entuk sulak pepadang pamecut sabdane Kyai Badranaya bisa dadi colok obor ing lakuku. Semar, nggih, nggih. Ning ngati-ati niki dalane bablas mengilen lajeng menggok ngidul niku mengke saya rumpil ngambah gunung-gunung lan alas-alas. Iya, banjur kepiye? Merga niki para rewanda padha nguntapke nganti tumeka sak jawining rangkah. Oh iya, yen ngono luwih prayoga. Sing prayitna ngati-ati, Gus. Ambil kading ana randha menyang sandang medak-medok nyangking mendong manuk podang mencok ning papah gedang nucuk iwa ing kemudung Yai Duda ngumbah gadung Guwa Windu Wastane. Guwa Windu Wastane. Ing nguni prajane Prabu Wisakarma. Negari ageng, negari sentosa sugih parandene nalika semana. Rehning Sang Prabu Wisakarma wani lumawan para dewa.
diajar dening para Jawata den kebat negarane sineblak ing lesus mawut kabuncang wewangunane rubuh kabarubuh nganti dadi warata kaliyan bumi amung ana gegrumbel ing mangke ingkang anutupi guwa nenggih ingkang winastan guwa Windu akeh penjalin cacing ingkang ngawori miwah glugut ingas kembang rawe suket pedang pating telalang ri bandil ri sisir miwah ri kemarung sak nggon-nggon suprandening tengah-tengahing guwa ana wewangunan endah ana cahya sumorot ingkang mijil saking tengah-tengahing guwa nenggih menika walodya ingkang ayu warnane ingkang asesilih Dewi Sayem Praba. Dewi Sayem Praba sesilihe wiwit saka pucuk rambut nganti jejempoling suku ora ana gethek cacate nganti kaya widodari ingkang ejawanta. Ananging jati-jatine iku selire Sang Dasamuka. Mila datang momokal lamung andina-andina nganggo ngadi salira miwah ngadi busana. Dubi mulat saking katebyan ana Rewanda ingkang bondong-bondong abebondongan ngethek seranggon. Sanget anggene Romas paosaken saya caket unggane. Wonten Rewanda ulesipun kok nyolowati sanget tur busananipun kok endah ngaten. Menapa jingandika saged tata jalma menawi saged tata jalma keparenga kula badhe nila krami. Katuran raharja rawuhipun wonten ing Guwa Windu. Inggih. Kula nuwun namit pasang kaliman tabik sinabeta ing leduni dumaweng tawang-tawang. Kula ngantos keplantrang lumebet wonten ing mriki. Mriki menika Guwa Windu. Inggih. Wah. Layak to layak. Ketingalipun ing ajeng kala wau runggut grumbulipun mboten wonten ingkang anyilakaken nanging jebul wonten mriki sesawangan kok endah sanget wonten lebeting guwa. Iye. Kula menika pun Hanuman. Kula Hanuman. Menika kadang-kadang kula para Rewanda wonten kapi anggeni, wonten kapi Saraba lan sanes-sanesipun. Singandika menika kula Dewi Sayem Praba. Lho, Dewi Sayem Praba? Inggih. Kula ingkang gegriya wonten ing Guwa Windu ngriki Raden batobat. Ana Rewanda bisa tata jalma kados singandika ngungun setahun. Jembleng serendeng kula Raden. Kula nuwun sewu. Badhe tindak dhateng pundi Raden? Iki. Wah, nyuwun sewu lho, kula ngantos kami tenggengen anggen kula maspaosaken panjenengan. Nggih, sejatosipun malih-malih menapa kula menika badhe dhateng negari Ngalengka. Badhe dhateng negari Ngalengka. Keparengipun kacarios Ngalengka menika negarinipun Ratu Buta naminipun Prabu Rahwana
Inggih Prabu Dasamuka. Oh, mekaten inggih. Kacariyos ugi mekaten. Nggih. Perkawis mangke tindak dhateng Alengka inggih kenging sumangga. Namung mbok inggih keparenga semene sawetawis wonten Guwa Windu ngriki to Raden. Iki malah diampirke. Wong wedok kok ayu ya. Nek kethek wedok kok ora mbejasi ya. Iki Dewi Sayempraba iki. Wah, jare sing nguwasani Guwa Windu ya. Kowe do menenga. Raden Ayu Sayempraba, Kula wonten dawuh. wah, kula menika netepi dharma. Nyangkul jejiban kula kedah enggal wangsul dhateng ngersanipun Gusti kula. Gusti panjenengan sinten? Sang Bathara Rama, inggih Sang Rama Badra, inggih Sang Rama Wijaya. Oh, mekaten. Lajeng keparengipun badhe menapa? Ora ngaten to Kusuma Dewi. Wale-wale menapa Gusti kula Sang Rama Badra menika kecalan garwa. Dewi Sinta menika dipun cidra dening Nalendra Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka. Sakmangke cumandhak wonten negari Ngalengka. Lah kula dipun duta kalian Gusti kula Prabu Rama supados nakinaken perkawis menika menawi leres wonten negari Ngalengka lajeng lenggahipun Dewi Sinta menika mapan wonten ing piring pundi. Oh, mekaten. Nyata larta sangken yodha sang guru kula yen tan utusa sang Sri. Inggih. Raden. Monggo. Mangke gampil perkawis dhateng negari Ngalengka nanging kula mesakaken sederek-sederek sing ngandika kok pating caruwet mbok menawi tasih kesayan. Nggih, mesthenipun kemawon mekaten awit lampahipun sampun tebih saking Guwa Kesendho. Inggih, mila monggo kula sugata sawetawis. Kula ngertos remenanipun Rewanda menika bangsaning wowohan Raden. Monggo kula aturi ngedhapi badhe kula pendhetaken sawetawis Raden. Wah, menapa menika kok bunder wowohan menapa menika? Menawi mboten klentu menika naminipun apel Malang. Wah. Apel Malang. Apel sanesipun ing Malang wonten mboten? Nggih wonten kathah. Mboten namung menika tasih kathah kok. Kula pendhetaken malih. Menika ugi wonten woh-wohan sanesipun. Kathah sanget menika monggo dipun dhahar. Wonten klengkeng, wonten rambutan, wonten kepel, wonten anggur. Waduh. Ah, panjenengan niku kok dadak mekaten lho, Wah. Kula lajeng pekewet lho. Dipun sugata semanten kathahipun menika mangke dipun telasaken kaliyan ruwang-ruwang kula. Mboten menapa-menapa mriku tasih kathah kok Raden. Cok, iki ana bebungah, ayo padha dirahapi. Monggo dipun keparengaken. Tan selonto pating carwet suarane para rewanda miwah para kapi. Resang Anoman ingkang ngandhingi nyokot ponang woh-wohan. Tatan Saronto rewanda sanesipun ana ingkang samya rarayaan woh-wohan mesem Dewi Sayempraba ingkang nyatane woh-wohan wis cinampuran tarak nyana daru beksi ratuning wisa ingkang wis den leletake woh-wohan. Apa to darunane mangkono labet jatine?
Risang Sayem Praba garwa slire Prabu Dasamuka tatanari mahaken lamun to negari Ngalengka kalebon telik sandi Mangendra Jala kawusa kocap Rewasnya mlebu ing waduke dhewe-dhewe Sang Rewanda campur getih manjing sungsum munggah menyang mripat beteng padha sakala aduh mati aku aduh iki piye kok aduh wah ora ngerti beteng keketel ini wah iki ditok wah Kiai wah nang ndi Kiai mati aku aduh mati kula Kiai kula mboten meruh dalan Kiai sik lungguh kowe ora roh aku wis meling piye ngarep sing prayitna ngati-ati kowe mlebu nggon papan kono-kono kuwi nggon penyakit waduh aku piye waduh aku ora bisa weruh dalan aduh piye iki anak bojoku piye nek kaya ngene iki mula nek dikandhani wong elek kaya ngene iki sing gugu ora genah kabeh ayo tak tuntun do gujingan buntut kuwi ya Mareka den prayitna semburi rekon balik titiyoni gandayani Trisanya Purnama Siti aku sik urung pati adoh lakuku lah kok dadi iki Garuda brodol wulune mrondoli suwiwine kowe sapa aduh menapa jengandika kesupen kalian kula Kyai ayo mesti wae lali wong kowe ra ndek wulu nggih nami kula Garuda Sempati Sempati mbiyen kowe brodol wulumu kaya ngono inggih Kyai kula rumiyin bebela dhateng Dewi Sukasalya inggih Dewi Ragu ibunipun Sang Rama nalika semanten dipun potha-potha kalian Dasamuka nalika semanten Dewi Sukasalya maksih dados garwanipun Resi Rawatmaja Resi Rawatmaja dipun pedhang kalian Dasamuka pejah kapisanan semanten ugi Prabu Banaputra Ratu ing Ayodya. Nggih namung tujunipun kula namung dipun candhak lajeng dipun bubuti wulu kula kalian Dasamuka. Ngantos engga sepriki mboten saged thukul mila kula mboten saged kekablak wonten ing gegana Kyai. Wah, pancen menungsa ora tata tenan Dasamuka. Lah manuk kok tanpa wulu ki ora serem lho kuwi. Manuk kok tanpa duwe wulu. Mila kula kados mekaten manjing dados tapa brata kula ngantos sepriki. Kula mboten nate ngambah wonten ing awang-awang Kyai. Iya. Ning
Kowe bakal entuk pangapura merga wis mbok tuku nganggo lelabuhan utama. Mbok rewangi kaya ngono merga kowe tetulung marang bebener. Lajeng wonten menapa jengandika kalian para rewanda ingkang semunipun boten weruh margi Kyai. Ya pancen bener kandhamu iki Anoman. Dutanis Rama Wijaya bakal goleki bojone Rama sing dicolong Dasamuka. Nanging iki mau keplantreng mlebu ana guwa windu nggone Sayem Praba. Disuguh wowoan nanging banjur wuta ora weruh dalan. Wangune wowoan sing diwenehke iki wis dicampuri tarik nyana daru beksi wisa lan racun mula nganti padha kaya ngene iki. Waduh iya. Kula nandhang kados mekaten. Kula mboten sumrep margi. Sempati kula Kyai. Aku njaluk penemumu iki piye lakoni? Aduh. Kleresan. Kula gadah tetes sing luh. Ingkang luh kula wau menawi katetesaken wonten netra badhe saged paluya jati-jati temah nirmala. Luhmu kuwi inggih. Tambanono iki dulur-dulurku. Waduh, kula ngaturaken panuwun Sang Garuda Sempati. Inggih, sami-sami Raden. Syukur. Piye kethek-kethek Doro? Nggih, sampun Kyai, sampun Kyai. Wis roh tenan. Sampun. Remen kula saged weruh melih. Ibone mboten weruh terus cilaka no. Bojo kula apik-apik kok ora roh iki. Lah nyawang pripun? Syukur yen ngono. Sempati aku nedha nrimo. Saiki mabura kekablaka ing gegana kaya bibit sekawitmu biyen mandi ucape Badranaya. Anoman, piye Kyai? Kowe saguh kesaguhamu mbok buktekke. Nggih. Kowe kudu ijen tanpa rewang. Iya, Kyai. Kethek-kethek kudu bali menyang Guwa Kiskendha. Merga nek wis nganguk samudra iki bakal saya gawat. Ora bakal kowe bisa ngambah kejaba si Anoman. Anggeni Saraba lan liya-liyane cocak rawon bali ya kabeh.